Apa sliramu ra krasa saktenane aku setya ngenteni suwung jroning uripku sing tak tresnani rasa kangen tak empat jroning doku muga bisa dadi tamba lewat tembang kangen iki nggih swirate cak niki yo ngene iki ibarate lading lek swirate dungkal nggih tetep kedol nggih nggih karena kena pandemi dadi iki yo nggih gue celuk ya wajah bengi udan krimis rawis suwes kenyukan tumetes dati sesinggan pun nangis wong sing tak tresnani eko ninggal lagi tutut kalbu rasa kang tak empat agawe rasen lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba apa kangen iki nandang uyung rina bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah sedya ngeteni ngeteni kaline idamane si esokmu monggo ingkang sampun kinurmatan sampur putar jemenah. Nuwun sewu menika minangka wajibanipun Bapak Kasino.
ning uripku yen ora ana sliramu Satu nanti aku mung tansah sedih.